Iki sekedap. Lali iki bawane iki. Nggih. Nyuwunipun bawa menapa? Ampun, kantun yane tawang ae. Oh, yen ing tawang. Arep sampe gunung isane sampe gunung. Nggih. Yen ing tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang mega ingae kosa rungo janji ku heleng ngenteni pandangaran senan bumi langit tangis sing tias ngenteni pandangaran bulan sinom nyamat le tak kepane nggone grandel. Grandel napa nyamat? Nyamat nih cakepane grandel. Oh, njih itu sik nyamat. Memanis mukanyu Mamun duta rokni
Oh.